kowe iki entro-entro goyang nek gablek bokong ngono. Lah wong bokong tek ngene kok ya goyang iki lho. Awake diopeni kancane awake iki lho mlenuk-mlenuk sangar-sangar kowe iki cutik telek. Awak sak walah. Ger kowe iki ngono ya dadak banci barang iki lho. Potonganmu wagu dhewe no. Kancane sandale apik-apik iki sandale malah ngono dhewe. Kandhanamu angel ndakno kon gawa kleru. Mangkane menika Dik Marwati. Nek kakung jenenge Mas Warwanto. Nah, sesuke nek anu kaya kancan ganjile sing akeh. Ganjel kok lah. Oh alah babi bayi. Oh no. Kamerone cah asem kok ya. Kancane iki sak ora-orane iki cur-curan lho atos-atos. Lah kok kowe Nah, kapokmu kuapan kowe. Hancur tenan kowe. Ya no, sip. Jan mantep tenan, kapok kowe. Nah. Ayo ora iso melek to. Lah nek sing nyosor jumrah getih saiki. Nek sing nyosor jum ki sak ora-orane ya nemu barokah. Lah bar sing nyosor ki kena musibah. Ayo Dik Dita, medal yo. Cepet. Iki rol-role sedap malap. Potongan yo apik, rupa yo ayu menika Dik Dita. Nek lanang jenenge Karmin. Ala tanpa ruka menika nggih lurah, Pak. Nek niki wau lurah Mbah Gajah, nek niki lurah Trowong Sragen. Lambemu. Iki mangsamu Dik Senden nyambut gawe kowe iki. Lah nek ora mbok sepoti dhewe to. Lah saiki gagasan Mas. Liyane mening-mening enak kowe iki banci kedawan kowe iki. Rene sik. Lah apa yo eneng wong cucuk lampah nyawang do masuk ngluangak. Salahe kowe kuwi cendhek. Oh no. Barenge cendhek gak iso nyakil. Cendhek-cendhek ngene iki lak malah beneran ngirit sak apa-apane kok. Apa iya, Mas? Lah nek jemene urip sok tekane pati kowe ngirit mori semeter kan cukup. Oh iya. Lah nek ngene iki dawa banget. Jenengmu sapa? Oh, Cange. Ini ya bener nek kowe iki Cange. Jejer. Nah, kowe iki arep cedhaki protokol bagus. Lah. Wangel mentuk kandhanamu ki. Ya dak sia temen toh Ron. Wong ngono ya ngurip-nguripi kowe kok. Ngono ki lho. Tak tahu lho Mas. Piye? Adus ki tak injeng. Heeh. Lah nek ya tegel-tegele ki Sik nginjen. to, aku ki pengen ngerti penasaran. Banci ki adus polahe piye? Rekake kamar mandine ki lek nek kacane. Adus brujut ngene lho. Ki ning kaca nyilake. Coba nek praktekne karo klambine iki ya dibuka. Wong adus kan gak mungkin klambenan. Coba. Ora. Nek wong praktekne klambine dibuka. Ora, sik. Ngapa? Kowe po kangen jaman semono to, Jun? Ngapa? Kowe iki saiki wis dadi bojone Mas Kino. Aku moh nguwek-uwek. Alah, ndang coba. Matok mboten, Pak, dibuka klambine. Lho, matok ndang coba praktek. Kok kacane tak jilehi. Sing edane aku apa kowe? Kowe no. Ayo, ngomong ngirit, ketoke cendhek lha ngombone ngono kain ya padha wae. Kowe asline lak papin biyen.
Jaman urung dadi bojone Kina ngalor ngidul entrane karo Nyong. Lah justru kuwi coba rene yo. Mau kan klambi tok, gandeng aku pengen to rene ngisor barang buka. Nene yo. Mati yo ngono sese. Ngapa nesu? Endok ambung, Nduk. Heeh. Lho gilani are. Alah. Tange. Rene. Lah kowe nek karo kumandane kok wani ngono, moro-moro gilani iki. Lah. Ayo kono. Lah. Oh no. Wow. Iki ana gulat asli ya iki. Lagi Gulat asli ya iki tenan. Modiar akeh dibanting. Ketok lanange asli. Aku ngipi apa to iki dadi pimpinan rek rembuk. Ngadeg kabeh joget. Lah sing ngomong tengok sapa iki? Ngadeg joget. Wis. Kowe kono ngarep salon. Wah, galak tenan. Panas yo ben. Salon kae. Ngecek kene orang aku. Salah kowe wani karo aku kok. Elek-elek ngene ning omah ya diceluk bapak, Dik. Suwe aku rung mulih ngene bojoku SMS. Papa pulang. Lah kok nek ngarep salon rono. Mandek. Kowe kono adik Sinoman, senengamu lak turut kono to? Kowe mlebu kono kae. Kowe kono mlebu kono. Cange sing ngakon lungguh sapa? Melawar bakul pendungan. Kowe kene kono kulon salon kono. Kowe tengah kono, kowe tengah. Iki gandeng engko bakale sing bayar iki pun monggo kersa manggen pundi monggo. Endang. Timbang kepotong aku. Tengu gegere kameren ae wong kowe kuwasa kok. Kok dinak ra dibayar dek. Lah aku karo kowe iki amplope sing nggawa wis kono. Aku wis bayari kok.